SWS ada Mbak Indah Andayaya dan juga audio dance audio broadcast.
Sing demung turu kok mau. Aduh, aduh, aduh. Aku wis adus. Digrujuk kene, Mbak. Hah? Hah? Ya, Piningit. Wan, kowe sing apa Wan, Liwon? Apa? Gini nasi lumantar buru kata-kata SUS itu turangga muda. Gini lumantar santipun Mbak Kesi, Mbak Asmi dan juga Mbak Indah Ndejaya. Gini kebarang Jawa suka bari suka. Oh jaluk kendang sing abang kawane. kendang Nggih. Jawa. Sama ke badai Jawa lelagon kang jumbo kalian suasono sarang-sarang para kadang-kadang SBS. Yeah. Sik, Bang. Iku dikeki yang ngenteni, Mas. Yeah. Dipun Oh, Satria Piningit. angen tani. Oh ya, dhisik iki. Posike Satria Piningit engko. Sesarengan buat Mbak Asmi.
sesarengan santipun Mbak Asmi lan Mbak Yaya bareng-bareng SWS-nya. Nggih, budhe samangke tansih lumantar para kadang-kadang SWS. Dikasih gelo coy. Mana sing request itu ronde spesial buat Jeng Jenny. Aduh lu mas ke saka Jogja tekan gini penggemar STM. Penggemar STM. Mungkin dikei ya mas ya. Siap. Gadai panyuwunan sida ronde. Padahal wis rondo ping 5 ya. Ayo. Berarti sida. Sida meneh ya. Saiki gelo sih mas. Nggih. Ya. Mbak Jenny rondo sikik terus gelo le rondo. Sida rondo sik. Ngono rasa dicetak-cetake ngomong. Yo gelo sikik no mas. Ngono dicetak-cetake lho. Piye iki urutane piye iki? Ya wis. Gelo sikik apa sida rondo? Manut Mas Parteng kae. Manut Mas Parteng. Manute kepenak. Yo gelo sik mas. Wis manut buri. Nggih, dipinangkani gelo sareng-sareng SWS bareng-bareng Bu Kasih. Bu Kasih. Bareng-bareng SCS ada Danes Audio Production. Yen pancen wis ora tresno mbok yo kandha sing prasaja aku ora bakal gondeli Lelakonku
Yo. Ois Ali. Bojo sing tresno welas sejati pungkasane saiki digawe lara ora urung saiki dadi rondo bayaya aku sagung ngenteni kowe lan aku muga dadi jodone ora kena prawane tak enteni randane ora nyono sampean sabar ngenteni nyatane tresnaku tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane andung tresno bebarengan selawase Sita Terang Pemuda ada SWS Dance Audio Sound System ada Mbak Indah Deyaya Sinden Istimewa Sakjo Seca yo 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 tarik deno Bang ayo yen mulang sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno kaya aku iki pungkasane saiki digawe lara ora urung saiki dadi rondo nanging piye kabeh iki wis kepancen biyen gelo aku jan
janjiku biyen aku tetep ngenteni kowe lan aku muga dadi jodhone ora kena prawane tak enteni randane ora nyono sampeyan sabar ngenteni ja lo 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 ja tresnamu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane andung tresno bepojoan selawase andung tresno bepojoan selawase oh Ali Wes, 14. Yo. Mataraman masih. Ya, ya, ya.